Boy, selamat sukses untuk Hotel Merkur. Semoga dengan adanya penginapan ini menambah kota Madiun semakin mendunia. Matur ke panuwun marang Sagung para lenggah sedaya kemawon dengan kepareng nenggani dumateng kula sak kanca mugi-mugi dados amal ingkang sae sedaya kemawon. Kondur niki matur nuwun yen kondur niki kediri salam nggih. Ibu nggih Bapak ana alamatnya anak Bapak Soleh. Iya, derek kuyung-kuyung yang kuyung para punden pendewa nggene nindakake syukuran sesaji raja saya. Ya. Samudra kaya dreng wirakan legawa banyu semaput wantes jegrek nganti kaya Tugwaja Panenggak Pandhawa wong agung Jodipati Raden Werkudara ciptaning Driwarsa nglangkai Gunung Setyaka ing minangka tata wates negari Giribajra. Mangkono tanggap ing Sasmita Nata Agung Ndarawati Sigra nyantet lampah ingkang lahi. Raja ngalang-alangi omong dalan. Aku bakal ngumpati gunung iki. Apa si Adi wis ngerti gunung iki jenenge apa? Ora mungkin. Iki jenenge Gunung Setyaka tata wates negara Giribajra. Apa to sebabe jeneng sira ndak candhet merga yen kowe ngliwati utawa nglumpati gunung iki bakale kowe kok kadenangan dening wong Magoda utawa Giribajra. Merga sarang bunder kepengin mateng ana pucuking Gunung Setyaka kae tambur arane Kyai Gurnita. Tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lan ana wong nyedak mrana. Sinok semaya winabya ing aseti simpen plenging kalbu elok banget ing atase wong tambur duwe kekuatan sing kaya ngono merga kae ora sak lumrahe tambur neng ngarep wong kakek lak wis kandha lamun to Jara Sandha ki ratu kejem ratu sing bengis kaya sing gak kandhake ngarep lamun to dheweke mbiyen karo wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata nalika semana nyuwun marang Purbane Hyang Agung supaya diparingi momongan
banjur Dewa paring nugraha wujude pelem pertangga jiwa gandeng Prabu Briyadrata ki garwane loro Retnadi lan Retnadati mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro didahar karo Retnadi separo kocap bareng cengar kleng jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadati bobot mau cabang bayi sing lair uga separo bab kuwi andadakake kok gelang gelo tetapi rasane Prabu Briyadrata banjur bayi separo mau dibuang ana tengah alas banjur ditemu dening Nyai Jara bayi separo mau digathukake dipuja malah bisa urip gandeng kumpule karo wewe lan uga kewan galak ana alas mula ora ngerti tata krama ora ngerti udanegara sakwise Jara Sanggala Munta ngerti wong tuane sing nyetrakake ana tengahing alas banjur wong tuane sing dijeluk Prabu Briyadrata mau dipateni lulange dibesek dingge tambur Kyai Gurnita iki mula Jara Sandha kae wong kejem hancur palungguhan iki kepiye Arjuna wonten garwa aja wedi kangelan lepas ana jempare tambur Kyai Gurnita surungan nganggo donga pangesti supaya sukmane Sang Briyadrata antuk kasampurnan jati hamadani jroning pasarean wong menang liwat bono ramu kalingan ngrangan sang biak manang kong sumungkem guling mangko dhisik lipek sandangamu kowe iki ratu ning yogine mlebu ana negaraku ngiri bodro tanpa katerangan kowe iki sapa Prabu Jarasandha aja kaget iki Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna iki kadangku Werkudara apa dene si Arjuna banjur ana wigati apa kowe mlebu ana negaraku iki Prabu Jarasandha aku titahe Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya nderekake kabeh para umat rumeksa marang rahayune bumi sakisine kanthi nyebarake rasa asih lan uga katresnan adhedhasar kautaman kowe ora perlu dongeng
kabeh menungso wis ngerti yen urip ana donya iki supaya ngajak marang karahayu. Yen pancen kaya mengkono ya gene wengis kang dadi tumindakmu ketitik. Kowe ngunjara ratu sing cacahe 97 bakal ndok pateni. Apa patrakmu kang kaya mengkono kuwi ngajak marang karahayu Jarasandha? Rungokno gobokmu Prabu Kresna. Menungso kuwi pinaringan piranti genep lan kapitayan jumbuh lawan keketeke ngati lan tumangkari pikir. Apa aku luputmu gemi karo kapercayanku mongko tumrape wong ibadah lan manembah ngono anut lawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipaksa dening wong liya. Bener kang dadi ucapmu nanging kapitayanmu kuwi ngrugekake wong akeh. Awit ngorbanake nyawani wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki rusak marang katentremane jagat. Nadyan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing tak pateni ratu ingkang keblinger tumindake. Tegese ku blinger tumindake iki kepiye? Cacane manembah, cacane ngibadah beda karo Jarasandha. Kowe aja mintrane. Jare menungso kuwi duwe kamardikan nemtokake kapercayane dhewe-dhewe. Ning yo gene ana sing gesek panemu kelawan kowe kok banjur ndok mateni. Mergo manut kapitayan sing tak regem. Wong sing padha tata carane ngibadah karo aku padha karo yen kuyung karo aku, yen ngibadahe beda karo aku padha karo ngina kelawan sesembahanku. Yen perlu aku ngokok getihe wong nista kuwi ora ana dosane. Lan apa sebabe para ratu sing dak incer mergo ratu ki pangarsane negara sing kudune nuntun marang kapitayan sing bener. Nanging yo gene malah kawulane cacakane ibadah beda-beda parandene malah diumbar diayomi karo negara. Mula ratu-ratu mau kudu tak sirnake kudu tak paten. Kowe kleru Jarasandha kowe luput. Neng dunya iki menungso dening pangeran pancen digawe beda, ya beda kulite, beda budayane lan uga beda panemune. Lan saka pitungku, bedane panemu kuwi dadi kanugrahan lan kaendahan maton linambaran rasa tresna, ngregani lan ngurmati marang panemu sing siji. Jarasandha banjur yen kowe numpes karo para ratu mau kira-kira apa sing arep ndok ajak sing mbok tak gayuh ora liya kanugrahane Gustiku ya kuwi Bathara Ludrakala. Jarasandha agama lan kapitayan apa wae ora ana ingkang nuntun marang pemungsuhan lan paten pinaten. Sebab nadyan kowe do suci ke dumadi saka pirang-pirang wewarah kautaman nanging lamun to digegem mung kali ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun to diringkes meneh mung kali rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula agama lan kapitayan apa wae mesti nuntun marang titah supaya ngrembakake rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Jagat iki kesruh bumi iki kebak bencana lan uga lelara. Mergo akeh menungso ingkang ngipatake rasa welas asih klebu ora gelem asih lawan bumi sakisine. Tanpa beda lawan patraku ingkang gedher kanistan lan rasa memungsuhan iki mahanane bumi iki dadi angker, bumi iki dadi panas lan rusak. Kowe wis ngumbah akale penderekmu kabeh banjur wong mau nduk sebar ana papan-papan rame. Kanthi cara dedebitan utawa sesideman ora wigih ringa-ringa lampus diri kanthi njeblokake awake satemah krenggut nyawane wong pirang-pirang. Malah nganti dina iki akeh wong sing ora gelem metu saka omah lan kumpul ana papan rame uripe ora tentrem. Mergo rika wengi mung kuwatir mergo saka kawisane Jarasandha lan kesetmu kabeh. Mangkahan grus sesumbar
Lindung ketara bumi gonjing ora perlu kakean bebanga, ora perlu kakean cangat, ora perlu kakean gunung sing tanpa gunung. Kowe teko ana negaraku magodo padha karo iwak cemplung wuwu. Yen pancen arep jarak perkara ora bakal aku perang kroyokan. Malah biyen Kresna apa Werkudara apa Janaka sing tertanding lawanmu. Yen kowe mung pinter wicara ora ati peperangan. Janaka wong klemar-klemer sing gedhe dhuwur ayo enteni alun-alun. Aning Wisang Bratasena Hena Bandayuda. Enget dumateng dawuh pangandikanipun ingkang Raka Ndrawati. Mangkono den candhak bangkekane Sang Jarasandha. Den sabetake ning witing waringin sigar brak dadi loro.
loro. Ayo. Hati loro. Nyelokipun adatipun tiyang menika menawi angkara murka. Menika praupanipun mesti wengis. Ing menapa menika kok Jara Sandha kok malah bagusipun kados mekaten. Yen ora kanca ora tak omongi. Sing jenenge wong murka kuwi ora karuan yen wujude iki elek. Ana uga sing katone ganteng, katone nganggo dasi bae korupsi kuwi pirang-pirang. Apa yen wong elek mesti kaya dosa muka mringis kaya ngono kae. Kelingan ora? Musuhmu bebuyutan Duryudana yang ganteng licike kaya ngono. Kejaba saka kuwi kenapa kok Jara Sandha ki baguse kaya ngene? Iki permaise mbahku dhewe. Wah, kek ngono. Sok tak critani.